dua buah bonus lagu, ada Kelabur Langit dirangkai dengan Kolosebo yang terakhir. Dek, oh, ini Mawar Putih, Mbak. Mawar Putih, nah, ini. Mentek. Stop ya, Ndok, ya. Permintaannya di stop, okay. Ya. Langsung dibonusi, saat tembang ada Kelabur Langit. Cek. Mentek, silakan maju. Dirangkai Ita, dengan Mawar mentek. Putih. Yuk, yeah. Monggo. Terus bonus yang terakhir. Kidung Kolosebo. Bonus. Yeah.
Suwine. Buaya aku lho, Mas. Piye, Mbak? Ayo. Jazz. Oh, satu tembang labur langit campur. Okay. Langsung aja dengan kembali. Mawar putih. Mawar putih dirangkai dengan kolosebo. Kolosebo. Bonus. Iya. Mas, metele ya. Jahat kamu itu. Enggak boleh. Enggak, engko lo masing gitu engko lo sebo. Enggak boleh ya? Enggak boleh. Itu engko lo sebo gubong asmoro enggak boleh ya? Nek mawar putih gubong asmoro enggak apa-apa. Boleh, boleh, boleh. Boleh. Gubong asmoro dirangkai dengan mawar putih monggo. Nggih. Silakan digoyang. Berangkat dari situ aja, cowok enggak apa-apa, cowok. Kok ayo. Timbang kesuwen acak eneh ya. Wis alok alok diberangkep-berangkepan. Ora apa-apa, cong. Yuk, gubuk asmoro versi sejaranan. Nggih. Terus dikoplo mawar putih nggih. Masuk. Masuk, Pak Eko. Masuk, Dik. Boleh. Sing kandha sapa? Heeh. Ora ana kare ngentreng kok, cong ya. Ayo, cong. Silakan digoyang. Aru. Mas Adi, yuk.
Kidung Kalasepo. Kelas
sih. Nah, tembangnya pengen telu ya, iki mau. Nggih, Mbak. Wis dituruti kabeh langsung aja. Bonus yang terakhir ada Mawar Putih dirangkai dengan Badai. Badai. Sinten, Mbak? Indah Kalola, Aton Singing Soul. ARM. Ani. Silakan. Kempet. Goyang. Goyang lagi. Eh, Mek, kamu mau kemana?
tetap pada barisan masing-masing. Saat tembang bonus, bagi bonus yang terakhir ada badai. Oce, langsung aja cap jus. Nangani pamudutan ge. Pak E, badai ge. Pak E mau dia, lewo. Hai, anakmu tersici lho. Bersama artis Mang Diman. Mang Diman. Mbak Atan Siging Sul. Good.
entuk ngenteni ngantek ngantuk-ngantuk lho, Nduk. Kado dari mana? Maklus. Monggo katuran pinarak ingkang sekeca Gusti Putri. Niki mau sedaya para abdi ndamel angen suka lho Gusti Putri nggih. Sampun Gusti Putri, rampung ayai kewajiban sedaya ndamel angen suka. Sak menika ngresakaken menapa Gusti Putri? Nggih, wonten pundi ndara kakung menika? Ndara kakung, monggo ndara, ndara. Ndara kakung, ndara kakung diantu-antu kaliyan Gusti Putri. Samudra. Ndara kakung. Ndara kakung kok mlengos? Lah kowe medeni wong. Apa medeni pripun, Ndara? Lah niku kula anyel kaliyan Ndara kakung. Ndara kakung dipun antu-antu kaliyan Ndara Putri. Jenengane iku lho Ndara, Ndara. Ora kok menten kok. Mangga, kula wonten pepungkuran nggih. Sejatine aku sepisan kangen marang Bendara Putri. Nggih. Wong loro kangen karo kowe. Saestu Ndara, kangen kalih kula Ndara. Pirang-pirang dina ora tate gojek karo aku. Nggih Ndara. Kula ngantos susah sedih lho Ndara. Sedih gak ya lho sebab. Lah nggih pirang-pirang dina mboten gojek kalih Ndara Kakung. Aja kok ngineng. Omong ya omong aja ngineng ngene. Mboten lah kula niku nek omong nggih kalih ngeten-ngeten nek mboten ngeten-ngeten niku mboten penak Ndara. Rontok. Mboten napa-napa. Mengke kula klumpukke. Jumputi klumpukke terus. Yo blong. Mboten ditimbang sekilo payu larang. Yo piye? Nggih. Iya piye? Yen ngono aku tak wene kumpukake. 75 lho Ndara. Jenengan niku. Pon nggih wonten pepungkuran nggih Ndara nggih. Sampun nggih Ndara nggih. Iya. Katane Kak Ampun iki gak kekang Mas Rio Kusuma ya. Mboten Ndara sing sakjane niku sinten. Kok kula saben dinten niku caket kalian Ndara aku kok. Jenengan niku lak nggih to Ndara. Alhamdulillah. Sing kudune njaluk pangapura kuwi aku. Merga apa? Yen pinuju aku tumeka ana ing kepatian kene, abdimu blewok kuwi pancen ngraketake. Tali pas duluran ora mbetak-mbetakake. Antarane abdi lan bendoro. Mereka mboten dados menapa, Kang. Ingkang badan kula puji ning ati. Saged Pramuni pun kakang nyuwun yen pinuju pun kakang cedhak marang sikap sing kinasih kaya ngono kuwi mau aja mbok dadekke ati. Tenan. Kok minta terus menawi Krisna kejran mriki kadung kula. Apa tenan? Memanesmu kang Thank you.
sengono. Thank you.
sokonmu tansah lewat di marang jawa ojo nganti nglewatake ya nanging kejaba sapa kuwi oleh Setya Kusuma lan Jiwa yang aku mengukahanan orang Kadipaten Kertosono kalungguan ini kentuh prastowo rumongso kekes jroning atiku Kadipaten Kertosono wedal sak menika tuwuh ing prastowo ya yen sira durung ngerti tak wenehi ngerti ya Kusuma Kadipaten Kertosono kalungguan iki wis brubuh Sono wedal sak menika. Sinten ing tumindak kados mekaten? Ora liya Adipati saka Kadipaten Jombang, Pelorwaja. Mundhaning perkara Pelorwaja iki milik akeh. Marang palungguhan. Ing pinaka dadi tuwa tuwangganing para Pinongko badawake ratu ing Raja Pahit sing kaparingake dening Rama Adipati Ayodhya. Satemah Pelorwaja dheweke milik palungguhan karepe dijaluk nganti nuwuhake dadi perang ing antaraning Kertosono lan nganti nuhake pangorbanan ora cukup mung kawula lan prajurit kang dadi korban sewu menawi Kadipaten Kertosono wedal sak menika bedhah sampun diceki dening paman Pelorwaja bener lajeng Sudarma kula kados pundi wedal sak Sudarmamu saiki dilebokake jroning pakunjaran Rama saha ibu dipun lebetaken wonten ing pakunjaran nanging kepiye to lajeng kadang kula purnapa kados pun lah iki ngerti yo kalbu kadangmu Raden Purnama iki dina wis temekaning pati mergo digantung kelawan si Pelorwaja Asine wis tuwa bab perkara iki
ojo sumelar, ojo materake marang waya. Ora cukup kue kelawan kalau enggak bagus. Paman Bogol Pati. Menawi kelawan calon garwa kula nirangaken kepati. Lajuk ing mangir pun keselamatan kegerak ke sini. Kulau buatan kami tiga jembatan pun jeneng. Percaya kelawan aku Bapati Pemuso kui mung semedia no panguasa ni Gusti kang akeh jaga dening pati kue ditentu ake lantaran soko pakar sipil rojo aku ni lorgo ora sing migati satu kapan meneh pelorojo bakal tumeka ing dalem pati. Ayo kue kang sumeker kue dan ninggalake toleh. Ora susah kue mikir aku untuk kowes saiki uga calon garwamu sijak raka ninggalake dalam kepatian numelangake banget tapi piye menawi bisa pegang kata setan kula pun yang jadi kesalin pun nah kono prasanti melu calon garwamu ya saya Aku ini masak
sakit kalau kue. Ojo nganti kue ngkoni ngoro awakmu. Luwe becek kue ngaku. Asem ane malah jadi uang. Orang kena diman babar pisan kue. Pisan yang mbak. Marah borang terus nongkar aku. Tenang dulu. Terpas. Menika tundang turutan ngantos tumuju wonten ing
kepatian paman pak dongkol patih wedal sak menika ugi dados korban pengesipun dipati Pilarwa yen pancen kowe ngono sesan dene padha nyungsung kuwatan adepi marang krikdane Lamongan, yang aku tu jangka kesian, onengkap paten Lamongan.
paman juga. Kejubu aku bakal nyuwun pengayoman ngersane paman di Patempur Bonegoro. Sisan dini aku bakal nyungsun kuatan. Kalamun besok aku kan bakal ngerebut kawi bawan ikat di Patempur Kertosono. Nanging, jubuhkan dari Yahis